Iku iso ya. Ana kono lho wis. Kono wis. Ono kertas iki gogo iki ono. Iki. Nah iki deh. Pun. Wis lemek godhong lho penak. Wah, Kono lho gandeng penak. Campur di kono. Iya cukup matok sitok. Gah matok sitok gah. Kene lho gandeng ini. Gandeng iki lho. Aduh, Gandeng. Lah yo gandeng kene. Lah wis kono. Kayak biasa ae entah riko. Iku lho masuki. Masuki. Iya ikhlas. Baru kayak tangan Yai kok iki. Ya, masih membutuhkan teng gereja. Wis mat. Wis engko lek kurang nambah maneh. Karan timbangane kok buak karan lek kurang nambah. Duh, kedul gak ono iso. Kidul kono lho. Kedul kono lho nang. Kidul kene cedhek kok. Iku guaan marono kene. Wis mat akeh segone ndek lor. Iya. Pakai lawa. Oh, biasa garingan kok. Yo wis anjir lawa dhewe. Iya. Kayak kono Mas iku Mas. Nah, Wah, iya tangan Yai iki tak ndani yo. jupuk dhewe pokoke wis. Yo, tangan Yai ini ta. Ora dhewe sampe Waduh. Iku. Mas, lho sampean gorene kabel ndek kedul. Lagi ya, itu. Sahur pisan iki, wis. Sahur pisan.